malam Sugeng Dalu Mas Gading Mas Gadang. Nggih, Sugeng Dalu. Cange. Nggih, Sugeng Dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok ora sida? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Nggih. Gadang Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh lho. iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? embuh. Tajin. Nggih. Nggih. Nggih, hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan Sugeng Dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat Nggih. ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Oh, Sio nggih. sak kamat-kamat soalé le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding Ki Aja Lamis iki duet. Aja Dari Lamis. Tawang Lintang. dan Ojo Lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Mergo ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng Kang pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku isi ana apa meneh diwaca Ayo, sik. Oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janjine. Lali Nika janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo Nah, kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Nggih. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Kur menika. Nggih, Oh, terus nggih. Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Joto. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun
Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, monggo nyawiji nggih. dulu. Nyawiji riyen. Nggih. Heeh, kali minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan mun. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha iki. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Nop. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu tekamu sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah anteni aku wis ngucap janji siji banyu kudu jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawiji. Kowe ra ngabari kowe timbang atiku iki apa sing rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko tak jaga tresnomu tak anteni tekamu sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah anteni aku wis ngucap janji sisi banyu kudu jaga hatiku senajan apa tansah tak lakoni
sampun. Sampun. Jan, iki nggih. lagi berapa jam ya Mas ngarape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane Isih bar anget-anget. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbah nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story, iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? ya. Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, ya, dulu sing klasik apa digomong yen ing kono. tawang. Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. Oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ning Ini Tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya, nggih, Mas. dari live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih nggih. Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Ah, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji-janjiku eling sumedhot ras ing tias ingsun nimas urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinak
Lho, Soflene malih iki. mulane kok madhep kene kriyip kriyip Sebentar ya, kriyip. Mas. Sebentar. Iya, mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Kok sik disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu mlebu. Malih. Softline iso malih iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas Soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh Soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon apa-napa nih? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekan diki mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Oh Bambar iya, Sari. maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, nggih, moro-moro ya mboten mlebu ngono. Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni padang bulan. Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Oh, Geger share-share. oh, kenapa wale watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Udu. Oh, Udu. kenapa, Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, enggak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh, Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Nah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo, Ya, aku wali. yang kesana ya, Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Oh, madhep Hadap mriko. sini Nggih. sayang no. Mbok Rin, mriki lho, Madhep Mbak. kono Kono sepet mriki. aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk belum nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Santakan ki pawarta
sunul hati Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Tuku suka numpak peda. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh iya ya. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak peda antik. Guyo prukon warga PKWL klasik. Ya, terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, orang nggo spasi ya berarti. Bapak Putra dikarik tak. Terima kasih Bapak semuanya. Gading ngajeng pantun nih. Oh, alambene. Dasar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya. Masak air, biar masak gitu. Ya. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Ya. Tadi apa habis Neng Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, ojo lames. Ojo lames. Ojo lames ki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum. Nerima apa Mas? Nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen. Kok tak kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah Mas nuwun. Gading, Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake.